ing Madinah madeg rasa Cara Wow Dhuwur man? Iya. Oh, Ridho mawur mangawur wurahan
tengaraning ngajurit kang maguru kangsa tata kadya putula Purwanjriting turangga esti rekata ingkang dwaja layu kok muntir Wan. Kula mesake karo sing ngendhang. Lah ngapa? Nek ngendhange tanah niku sakniki mun dogap-dogap. Mula nek bar ngarit ki turu malah yang-yangan. Nyadong dawuh, Man. Ingkang putra pun dur sasana nyadong dawuh. Paman ingkang putra pun Surtayuda nyadong dawuh paman. Paman ingkang putra pun Dulma Gati nyadong dawuh paman. Paman kula nyadong dawuh paman. Iya kotrek. Nggih. Pripun bedukan kula apa pun sae dereng? Apik. Nganggo gejoh barang elek bedhuk. Lho nggih. Kajenge mboten ngung ngoten paman. Paman kula nyadong dawuh paman. Satama nyadong dawuh. Dir wonten dawuh. Surtayuda kula man. Durma Gati kula wonten dawuh paman. Citraksi. Satama kula paman. Aja kaget wektu dina iki padha tak lumpukke. Ana ing alun-alun negara Ngastina merga bakal ana lagu gedhe. Teges bakal ana perkara gedhe ning praja negara Ngastina. Wah. Liripun bakal wonten perkawis ageng napa man? Dasare napa? Sampeyan ketika kaya ngoten. Iki mau lagi wae Ndatulaya Tintrim. Merga disababake Kakang Durna ingkang julung tungkul kalawan Janaka. Bapa Durna julung tungkul kalian Janaka. Heeh. Janaka ingkang duweni kekarepan ya kuwi gugat kepingin njaluk baline negara Ngastina. Merga Janaka dipaida karo garwa Madukara. Wah, wong lenang nek ora sembada ngoten niku. Terus sakniki kanane Janaka pripun? Kae kewandane isih mapan ana ing negara Ngastina. Rencanane lho. Kewandane Janaka arep dilarung ning segara. Nek ngaton Janaka pun mati man, wis mung kariyaran. Mun ajeng kelakon perang gedhe Bratayuda, ora kok arep kelakon perang gedhe Bratayuda ki ora. Merga pancen pengangai Kakang Durna, Janaka mati sadurunge perang gedhe Bratayuda. Terus Kurawa kadhawan napa? Lah iki mau ana tantrimane anak Prabu Baladewa. Terus arep mlayu ning negara Ngamarta ngandhake perkara iki ana ngersane para Pandhawa. Ha nggih, terus anak Prabu Baladewa tunggulen le. Gawenen ribet, gawenen cuntel, ben aja ngasi bali ning Praja Negara Ngamarta. Merga ora wurunga. Nek nganti Pandhawa ngerti nek Janaka mati kelakon perang gedhe Bratayuda saiki. Terus nek wis ya wis bali ning Ngastina. Wah, nggih Man. Ngesraken dawuh ning nuwun sewu. Nek ajeng ngrangkai kali Kakang Prabu Baladewa niki tangeh kelakone cepak wurunge. Teges cecak nguntal cagak cebol gayuh wulan wutung itung lintang merga Kakang Prabu Baladewa niku digdayane Rajama. Aku ki nek karo ratu kok kian swara kaya ngono ki malah rumasaku kaya ming gampang kalah. Kok gampang kalah? Coba to Janaka ki menangan. Ning kalahe karo Kakang Durna merga dijulung tungkul digoleki endane Janaka. Ngaten Man. Heeh. Wis ora saku kian merceka, ora saku kian gunem sing tanpa guna. Bakune wektu dina iki mangkat. Satama wonten dawuh budhalan ya le ya. Oh iya ngestaken dawuh. Ingkang pundi Man? Goleki ringane. Oh iki. Sing gaweane turunane Lik Gana kae. Budhalanipun. Heeh. Sing ada-ada sing apa jenenge? Engko men sing meking kae ya le ya. Oh ngestaken dawuh.
nembang oleh enjing bidal gumara saking Astina Nagri kung ingkang Balakuswa Prabu sananira Leresarya wadalira saking Calanidhi arsa madhangi jagat tuk mungup aning sapucing wukir keneng sarating surya mega lan gunung untaping Warmadawala Sang Bambang Rasa tumeng mandhegani gelar baris sampun para nggih nyetata gelaring baris nabuh bendhe berimu nya mangungkung
Ilang senare koyo. Blendrong. Wah. Woi. Wah. Woi. Wah. Wah.
Yayi Durta wonten paring adhawuh Kaka Prabu. Padukan Kanjeng Kaka Prabu Basukarna ngawingking rayipun Durta. Kula nyadhong dawuh. Aja kaget. Tak awe ana ing tapel wates negara Ngastina. Ih, paring dawuh. Yayi Durta wonten timbalan. Lagi wae pun Kakang tintrim nalikane mudhun saka Ndatulaya Prajanagara ing Gajahaya jalaran wektu dina iki Paman Durna kok sajak ngowawahi adat liripun kados pundi? Ndak rasa negara Ngastina kahanane beda kalawan padatan. Bentenipun? Ya bedane Yayi Prabu Jaka Pitana nampa nawala saka Yayi Arjuna. Kalamun to Yayi Janaka kepengin gugat, kepengin njaluk baline negara Ngastina kanthi pawadan garwa Madukara oncat saka kasatriyan. Yayi Prabu Jaka Pitana nyuwun pamrayoga ana ngersane Paman Durna. Lah kok ora mati ndugamana ora kanthi kanyana-nyana. Paman Durna lah kok teka njulung tungkul kelawan Yayi Madukara. Nganti nalika semana sirna Margalayu ning Ndatulaya. Mula yen to sawang pasuryanku kok katon sungkawa iki janjane atiku tintrim aku ora nrimakake Yayi. Tantrimanipun Kaka Prabu Basukarna kadiwaran. Ning atase pendhita, kamangka pendhita mono luhur bebudene yen to sak mestine ora ana jamak lumrahing drajating Brahmana. Wani tumindak keng kaya mangkono. Luwih-luwih Yayi Janaka kuwi murite Paman Durna dhewe. Lha nggih. Oleh kula gumun kok tanpa wonten ingkang dawuh, tanpa wonten taliwara Paman Durna, Begawan Durna kados mekaten. Lah iya. Malah iki mau gandeng Kaka Prabu Baladewa ngawuningani kahanan Ndatulaya kaya mangkono. Kaka Prabu Baladewa nilar pasiwakan wektu dina iki tumuju ning Prajanagara Ngamarta. Wigatosipun ora kejaba mung bakal ngandhake perkara iki ana ngersane Yayi Prabu Puntadewa sak kadangku Pandhawa. Lho, Yayi Karna malah ning kene to iki.
swaraning Kresna kang langkung tresnane marang Capanon. Menika Kakang Prabu Baladewa. Ya, Yayi Karna. Kula ngaturaken sembah Kakang Prabu, tak tampa Yayi. Sinuwun Mandura kula ngaturaken sembah bekti kula kunjuk. Yayi Durta iki. Iye. Yayi Durta tak tampa ora pangestunipun Kakang Mandura Tampanana. Nonton inggih sampun sanget anggen kawula pundi? Tasih mapan wonten negari Ngastina Kakang Prabu. Isih Yayi. Oh. Ngendikanipun badhe lumarep wonten praja negari ing Amarta. Iya, sekawit iya. Nanging ndak rasa kok jebul pancen kebangeten kang dadi pakartine Bapa Begawan Durna. Lirik ning atase karo anak murite dhewe kok dadi duweni tumindak sing kaya mangkono. Tegel mateni coba. Petungen Yayi. Petungen Yayi Karna. Tak ngene-ngene iki tak suwuni pamarayogane Yayi Karna kira-kira kudu kepiye? Aja mung katon sungkawa penggali Siadi, Yayi Ngawangga. Kagatri sangat pirang uri nangkul kinempet-kempet. Dosa kertaning bawana. Kakang Prabu, piye? Kula kinten patrapipun Bapa Durna menika sampun sanes wataking brahmana, sampun sanes wataking pendhita. Ning antasipun pendhita menika tartentu nggih kedah saged ngemong marang sapada-pada tetulung mring sapadaning titah. Nanging punapa Yayi Janaka kepengin nyuwun wangsul negari Ngastina, mbok ya tulung dene rembug sing apik kok malah dipateni menika nek mboten pantes to mboten trep. Banjur kersane Yayi Basukarna kepiye? Yayi Durta wonten timbalan. Begawan Durna digoleki. Merga tak sawang sak bubaring pasewakan iki mau. Begawan Durna ora mapan ning praja negara Ngastina. Mula mbok menawa ndelik. Mula tak suwun supayane Yayi Durta goleki ana ngendi Begawan Durna. Wih ngestakaken dawuh. Yayi Karna, wonten dawuh. Mangerti yo, janjane nggonku mlayu saka pasewakan mau ora kok aku bablas mlayu ning praja Indraprasta kuwi ora. Nanging aku mung metu saka Ndatulaya. Capet-capen dak rungokke rembuge Yayi Karna ngrumajangi karo pakartine Begawan Durna. Lho nuwun sewu. Nggih pancen kula menika kadhawan supados nungkul paduka Prabu. Lho. Yen ngono kowe arepun Kakang ki mungsuh. Lho mboten kok mengsah. Wong kula niki mboten sarujuk. Kula nyaguhi menika nggih namung kajengipun Bapa Durna menika meneng kemawon. Oh ngono iki. Nek ngono kuwi ya ora sarujuk karo pakartine Begawan Durna. Kula mboten sarujuk kok Prabu. Walah kok dadi kaya mangkene kanan Praja Negara Ngastina. Durta wonten dawuh. Wis ora usah kesuwen. Begawan Durna goleki nek ketemu pateni utang nyawa, nyaur utang pati, nyaur pati. Nyun pamit sinuwun Pandura. Ngati-ati aja kowe bocah cilik Durta.
lancang kaya ndo mentang kaya gendewa. Ora pangling durta iki. Raden Kartomarma apa apamu? Ngirit Kurawa segelar sepapan kok tak sawang padha pacak baris. Kowe nyegat karo Kartomarma ning tapel wates negara Ngastina. Apa apamu? Didhawuhi dening Kaka Prabu Baladewa kelawan Kaka Prabu Karna supayane goleki Begawan Durna. Lah kok aku malah ketemu karo dapurmu. Oh alah. Dadi kowe sing dadi pepalange para Sata Kurawa. Nggonku arep nungkul kelawan Prabu Baladewa. Pancen kepara nyata ayu. Yen to pancen kowe arep ngundurke, arep ngrangket kelawan Sinuwun Mandura, kowe kudu iso nglangkahi kewandane Raden Durta. Parat Babu Babarawa. Lena pangindhamu tebiak dadamu kelakonan kene marganing matimu. Singalena prapteng laris Kartomarma. Wah! Kamar mandi kowe. Lalu ngoten. Wah! Raden. Sah blas. Surene urung rampung.
iya. Hot. Oh, wah. Hot. Wah. Wah. Oh, ya hot. Oh, wah, wah, iya. Oh, oh, wah. Oh, wah. Wah. Sambat tawar. Kong. Ayo dating teko. Yo. Programan aku ora bakal wedi. Tak solae. Menteleng kaya layar to. Hot. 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 Ya. Aduh. Hot. Ah. Hot. Ya. Waduh. Ucul. Oh, woi, oh, ah, wah, kuku karepe, dewe. Wah, kecer. Hot. Wah, nek ora disembah sik kok ora aman. Ayo, posik to lho. Putung iki lho.
Wah piye nek ngono. Kar anu mah kawon man we mungsu anak Prabu Baladewa senes mungsumu terus apa mungsu kula Durta walah Darta Durta helm kae kok Durta helm Durta helm niku senengane enten wong parkir diuring-uring niku Durta helm. Iya. Kaisa Durta tekan kene kirangan ndereke Kakang Adipati Karna. Weh, lah mau iki jare anak Prabu Karna iki ana didhawuhi supayane nungkul anak Prabu Baladewa kok malah ngewangi. Wong kana-kana iki paya member, lah kirangan mboten member di member-memberke. Prek. Wis kan mundura. Nggih, Man. Kula sumanggake. Sing maju ming kowe tok wae. Mbok nggih. Lah nembe kula sing maju Durta pun ceklek awane. Uthike pun ceklek. Urung ana mang menit kok wis ceklek piye. Pun kula sumanggake, Man. Heeh. Sapa iki sing arep maju meneh? Pun Man mung musuhe malah tugel kok. Maine keras. Maine kasar dingge ngulek tugel ning jero astagfirullah kanane kaya ngene iki terus piye senengane kan lah bocah kaya senengane kaya iki men suwe wong tanggung ulur wektu ben ndang dadi kowe iki ngerti ta nek aku jagongan ngene iki gek ndang cekak-ceket nyambut gawe malah ngopo. Jagongan iki nggih ngulur wektu senengane ta ora. Dursasana, kula man. Rene lek maju rene lek. Wah nggih. Mbok kula diringi Mang apa? PKJT rasa. Kowe iki ra cocok. Lah cocoke napa? Awak gedene semono kok PKJ. Paling ora ya panti pijet. Wah. Wow. Senian apa iki? Wah. Nyadong dawuh, Man. Maju perang le. Kowe pangeran Pati kowe Werkudaraning Ngastina. Mungsuhe sinten nika? Mungsuhe Durta. Darta kok ngewangi mriko to? Wong mau Kakang Adipati Karna niku jare saku arep ngundurke Kakang Prabu Baladewa kok malah wah utusan Durta kon ngundurke Kurawa niku arepe pripun? Ya ora usah muring-muring aku ya gur manut pengarepe. Takune nek kowe tak nyambut gawe kana kek maju. Wah. Liyane riyen mawon. Kula capek kula. Bar mayang awan sahyane urung mari kok ana. Wah. Sapa sing urung maju?
Kula man sapa iki? Surtayuda. Oh iya. Maju le, nggo ngulur wektu le. Wis ora kendhau, Man. Kubak kowe. Monggo warak. To carane wong Ngastina ki. Lah kok dadi tlorong-tlorongan tombak kaya ngene. Oh lah. Menungso ora tatanan ya tak balekke aku roh stok tombakmu wis entek ben. Dugap-dugap kowe warat. Kurang tak imbuinya. Pajake aku ora iso ngalahke kowe. Put. Oh. Apa benda nih? Apa ngisah? Cekku ta iki. Nyambut gawe kok ora enek unine. Kurawangi ming budalane tok. Sing ngelak. Garapane dadak Mbasan temandang ya ming klekus. Ora ana nyatane. Cah. Iki mbayar komposer larang-larang. Iki nek do digake ringan budalan iki nek perang ki ya sing tenanan. Ben pisan-pisan ki ben menang ngono lho. Rumangsaku kok tiwas gawe ringan budalan apik-apik. Le latihan direwangi nganti pecah ndase. Ngger perang kok ming pun man kula kawon man apa. Ngono ki kok rumangsaku ora. Senengane kok ya kayang ngono. Sapa kae klontang-klonteng? Kuwi Peri ora ngono kuwi. Arep gembrik anake sing tembung mau piye kowe?
Kelidhian turut kono barang. Kakang Durna kula semanggaken Kakang. Takare mbak ya dikendalikan Cang. Nek ora tak cekel ngene kok malah sengsang. Ngapa dicekeli tak Depati? Sikile sampean iki lho nuwun sewu. Oh, Depati ngawe kula. Nggih Kakang Durna. Kurawa morat marit do mboten kantenan. Le nyambut gawe ora tenanan. Sing apik ming budalane tok nek perang Kurawa ora tau menang. Oh. Mung sinten Depati? Durta kaliyan Adipati Karna. Oh. Adipati Karna sisa ajeng kula julung tungkul. Kula tak nglepasake Kyai Sundha Manik ben mati Depati. Saken Kyai Sundha Manik Sang Tapa Begawan Durna. Nalika semanten Sang Begawan Durna madosi lenane Adipati Karna. Den lepasaken tening antariksa cumlorot kebat kaya kilat kesit pindha tuatit. Lampahing Kyai Sundha Manik nalika semanten ratas mega Sang Adipati Karna duatan ngawuningani. Ing pengangkarsa damel sirnaning Adipati Karna kejangkah apa kang den sedya dening Sang Tapa Begawan Durna ngepasi dinane ngapes Sang Nerpati Karna Basusena ngener dadane kenging dayane Kyai Sundha Manik swirna mawarga layu kekitrang-kitrang Sang Tapa Begawan Durna. Kana-kana mesti kaya ngono. Mesti sirna marga layu, mesti tekaning mati. Sambata kowe Adipati Karna. Sugi anjara langit, pinter anjara langit, digdaya anjara langit. Mungsuh Kyai Sundha Manik ora bakal apa-apa. Ora bakal iso nglawat kowe parat. Kok iso langsung mati. Mati, Depati mati. Oh nggih. Biasane ngenteni entek setrume terus mati. Niki pun entek setrume niki. Dupi kula ndelepke teng dadane terus mati. Oh ngaten nggih. Wah. Kula kok malah melang-melang. Melang-melang pripun? Mengke nek kula temamake teng dadane mah terus mati mah ra sida nyambut gawe. Oh, sampean iki kok senengane kaya ngaten. Satama. Wonten dawuh. Kuandane Adipati Karna karo kuandane Janaka dadekke siji, cemplungke segara. Wis tak kendhang.
surem diwangkara ngenggen lir mangus kang layon denya ilang memanise wadananira layo komal kojam parahnya maratani oh jagat pangestu karo wayah loro jagat Yayi Durna wonten timbalan sinuwun lho lah kok dadi si adi tawang-tawang tangis kaya mangkono nuwun pangapunten ngaturaken ketiwasan piye anggen Koko Prabu Karna majeng mengsah para sata Kurawa mboten nginten ingkang majeng wonten ing pabaratan menika Begawan Durna ora sah duna dungkap aturmu. Nggih. Ora sah gagas ambune bakmi iki. Iki. Dumadakan Begawan Durna. Jos. Begawan Durna nglepasaken Nyai Sundha Manik ngener dadanipun Koko Adipati Karna. Sirna marga layu Koko Prabu. Piye? Jalan sekretaning Bara Iblis lanat. Begawan Durna. Apa Durna? Sampeyan tegel karo anak murid dhewe. Lah kok tegel karo Yai Adipati Karna. Hei! Sundha Manik mungsuh Ki Nenggala Barat. Mangke riyen. Ngopo? Aku tandhek ngopo? Kula kuwatos. Nah mangke paduka manjeng tartentu gisirna margalayu. Kowe ngremehke karo aku. Kowe ngembe karo Nata Mandura Prabu Baladewa. Aku ki ratu didaya sekti kalintang jaring perang. Ratu sing ora tau mambu penantang. Lah kok mung musuh pendhita tuwekan kaya ngono aku ora bakal wegah. Apa mbok anggap aku bakal kalah karo Kyai Sundha Manik? Apa mbok anggap aku bakal mati ning pabatan musuh Kyai Sundha Manik? Nenggala ki digdaya tinimbang Kyai Sundha Manik. Nuwun pangapunten. Wong nyatanipun dinten apes menika mboten wonten tanggalan. Piye? Dinten apes menika mboten wonten nggih tanggalan dengkulmu amoh. Koko Prabu kula atur emut Purwadasena. Perkawis menika mboten badhe rampit menawi namung kagem dipun damel duka. Saenipun matur wonten ngarsanipun para Pandhawa. Jagat pangestu karo ayah loro jagat. Durna wonten dawuh minta maaf. Woi. Babakan punapa? Aku wis nyengeni karo kowe. Wah, iya ya. Prayogane perkara sing kaya mangkene iki aku matur nursane para Pandhawa. Iye. Ancas paduka sekawit kados ngaten. Iya. Yayi Durna wonten timbalan. Yen mangkon ayo dhereknipun Kakang swangsane para Pandhawa. Monggo kula dherekaken.
Wah, dalah Kakang ayo. Ayo metu saka segara Kakang. Kakang surung. Welayahi kok dugap-dugap kelelep. Bablas jengking kowe. Oh, apa? Wolah. Klebon banyu sajake. Oh. Wis tangiya wis metu banyune. Wolah dalah. Lah kok dadi awake dhewe salah kedaden mujud kaya ngene, Kakang. Wolah, kabeh iki pakartine Begawan Durna. Sing malah mateni karo ragane ya ragaku. Ya Adipati Karna nganti salah kedaden wujud kaya ngene. Wah, kowe kok dadi rupane penjaipong iki piye? Kowe ya dadi kucing dengkulmu amoh kowe. Macan kaya ngene kok lah. Kucing putih ngono kok lah. Kucing oon. Wah, lah iki piye iki? Wah. Prayogane negara Ngastina digawe busa base. Piye lah gawe busa base? Wong kono ki wis akeh wong sing dudong babagan kewan langka, kewan sing dilindungi. Wah, lah terus piye iki? Aku ya bingung. Walah negara Ngastina digawe rusak mbuh kepiye wae seranane. Arep awake dhewe ming wujud kewan nanging awake dhewe duweni kadigdayan. Tinggalaning raga ingkang isih nyimpen wujuding daya kekuatan kasekten saka Adipati Karna karo Raden Janaka. Terus piye, Kakang? Ayo nganggo jeneng. Kowe nganggo jeneng Jati Pitutur, aku tak nganggo jeneng Pitutur Jati. Negara Ngastina dijur-jur ben kapok ratune Ngastina parat. Wah! Sinuksmaya winaya ngasopi sinimpen teleng ing kalbu pambukaning warana talen saking liap layaping aluyup pindha pecating sumpana sumusuping rasa jati Kakang Adipati, kowe kok nusul karo aku, Kakang? Yayi Janaka ya. Aja kaget. Merga kananku dadi kaya mangkene aku mung kari sukma. Merga aku uga dijulung tungkul dening Begawan Durna.
Larah-larah iso dadi kaya mangkene. Pun Kakang dhewe ora inget ya mung aku nyumurupi nalikane oncat saka ragaku Dimas. Ragaku ning dadaku ana wujude Kyai Cundamanik ndak kira Begawan Durna uga namakake Kyai Cundamanik ana ing ragaku. Ola menungsa ora tatanan keparet. Ora pantes disebut Brahmana, ora pantes disebut Nalindra. Banjur kanane awake dhewe mung kari sukma kaya ngene iki kepiye Dimas? Mongko ndak sawang kuwandane awake dhewe dilarung ana ing tengahing segara. Ndak kira ora ana sing bisa ngadili kejaba Jawata. Ya para dewa ingkang minangka utusaning Gusti kang Arya Jagat. Banjur kersane si Adi ayo ndak sawang ndak kanthi munggah ana ing kayangan Ngondaran Tirbawana sowan ana ngersaning Sang Mardika ngrat ya Iwang Pikulun padha wenang Kakang. Ya wis yen mangkon aku mung manut karepe si Adi Dimas. Niwang Sukmana mangadili nuwe ana sasmintaning sun jagat wasisaning Bathara Bawana langgeng sinunggi tatana werat ora mengkata dhisik Yayi Patih Handayawati anggonmu ingsun biji ana ngarsaning pun Mbakyu padha raharja sapraptamu Yayi Patih Handayawati. Kula namit pasang Kalimantan piye nang nglodhune dumawang tawang tawang Kaka Prabu. Padu kami jidu mateng piswanipun ing Rayi ing kepatihan Nandayawati kepareng wilujeng sowan kula. Boten manggalangan setunggal punapa kepareng kula ngaturaken sembah bekti kula kunjuk. Ya tak tampa Yayi. Ora lewat pangestuning sun wae tampanana. Nana inggih sampun. Sanget anggen kawula pundi karya cimat panipendhayan ana ing kasantosan. Parang pangestu paduka badhe kula cancang bocah weni dumawing wijang rumeketing merdaya sinuwun Kaka Prabu Kumalawati. Apa dene bocah prajineman kala pralebda padha raharja sapraptamu. Nokna ninggi kawula nokna timbalan paduka sinuwun. Pareng ngawit langgeng abdi prajineman pun kala pralebda kepareng kula wilujeng sowan kula. Bekti kula kunjuk sinuwun. Iya tak tampa kala pralebda. Mripatmu kok nganti kaya ngono apa 3 dina urung turu. Nggih. Kula rewangi mampir teng Yai Pong niku kanjengipun. Mangke nek ngono-ngono niku nek Yai Pong nyok nyalitan. Iya. Suaramu nganti kaya mangkono. Pangetunipun nek nang dalu mboten nilem nek kaya ngoten niki niku bekti kula kunjuk. Tak tampa. Mangke nek pun kula pun nggih kula pun ngliyep. Mangke terus dikasih satu per satu. Kajengipun diajeng Yanti mangking nembang. Iya kala pralebda. Prayoga nonggon mulunggu. Nyampun boten yang prayogi. Ora mengko dhisik Kakang Prabu Andana Dewa. Pun rawuh ning praja negara ing Sonya Luri aku ngaturake pambagya raharja Kakang Prabu. Ya jagat pangestu karo wayah Bathara jagat Yayi Prabu ya. Parang paduka Yayi Prabu Kumalawati nimbal kelan praptane pun Kakang. Ora liwat pambagya raharja sak tama slamet praptane pun Kakang. Ora liwat salam taklimku wae tampanono ya Yayi Prabu Kumalawati. Iya Kakang Prabu. Tak gegem ndadekake jimat, ndadekake panglingga murda kala pralebda wonten dawuh.
Nek arep turu ya turu wae ora usah gagas perjineman liyane. Nangken dawuh. Ya mung udutmu kuwi ceceken. Nek nganti nyobong driji rak kopah-kopah kangelan ngobatke to. Nggih nangken dawuh. Nun mangke Kakang Prabu ndadekake kaget yektine anane aku nganakake pasewakan iki. Aku mau ngarep sak pirembagan kelawan Koko Prabu Andana Dewa. Yayi Prabu Kumalawati kepiye Yayi? Yektine kahanan ana ing Praja Negara Sanya Luri wis ana Sapta Candra kalungguhan iki nandhang ora beda teges ketaman Pagebluk. Kala pralebda ngorok seru banget. Ngorok kok suarane herer. Ora sah to gagas Kakang Prabu. Iya, sak banjure piye Yayi? Nampa sasmita saka para Jawata waloyaning Raja Negara ing Sanya Luri watanta negara bisa ayem waton bisa ngupadi wujuding tumbal. Wondene tumbal kuwi dudu kok wujuding kewan lan sak panunggalane nanging wujuding satriya tragiri sarangan ingkang kekasih Raden Abimanyu. Mula kang saka kuwi aku njaluk pamrayogane Kakang Prabu kira-kira kepiye Kakang? Penmara rewang swamya ngambreng. Ben saya angler le turu. Kadhe karananing kaswase yaneng maraga amalagung tumiring sang Gandawastratmaja lang lalu ing olate surya mangrangsang ya iya jagat pangestu karo Yayi Prabu ana timbalan prayogane perkara kuwi perkara wisi ing dewa kudu ndang diupadi. Banjur apa Kakang Prabu saguh ngupadi? Aja kuwatir. Mengko pun Kakang bakal nganti kelawan Yayi Patih Handayawati golek ana ngendi sing jenenge Raden Abimanyu. Yen mangkono ndak pasrahke ya Kakang. Perkara iki borong ana ngersane Kakang Prabu. Yayi Handayawati, Kula Koko Prabu, ayo babar wisan tak kandhi. Sawana ing tanah Jawa golek sing jenenge Raden Abimanyu. ana ningih ngestaken dha monggo kula dherekaken Koko Prabu. Kumalawati kula nyuwun pamit madhal pasilan. Iya sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Ndak pengestoni Yayi Handayawati nganti bocah prajineman ora ketang segelar sepapan. Inggih nana ngestaken dawuh. Yayi Ratu aku njaluk pamit. Koko Prabu. Andana Dewa sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Ngok kula nyuwun pamit nyuwun. Kala pralebda ngati-ati yen arep budal ya melek sikik. Oh nggih ngenyang. Wis mangkono wae pun Kakang njaluk pamit. Ngati-ati aja kaya bocah cilik ndak balang puja-puji sesanti rahayu Kakang. Bagus Pak Yojo.